repote yen dadi yoga salate blas ora ana yoga sing tukang gendang ora tau salat seneng wedokan salam ora kendang salat tuwa syukur wong kendangi kuwasa wis sing ngatur kerawitan sunake sing ngendang markane seneng wong kok lungguh ta. Lah kon piye? Kene sing pecicilan wis kasuwuk lho kok. Cek. Kuwi mabure men saya dhuwur kok. Ora, kuwi ora mabur. Ngleyat. Aku ku pikirku arep pamer jero langit wong kene iki cedhak karo isi kaya nguyahi segara. Ora perkara nguyahi segara Mas Garing sedaya niku eneng plus minusnya kita. Mula kita harus saling menghargai. Ya memang jadi kalau saya jadi orang besar tidak akan mengecilkan orang lain. Karena saya sadar bahwa di dalam diri seseorang mungkin punya kelebihan yang saya tidak punya. Betul, niku sing kula karepke Mas Garing. Niku sing kula salut karo panjenengan. Lah kok mau ora apa? Ya, kena ya wis omong ngono kurang piye. Batere betul kok. Niku nuduhke yang dawuh panjenengan kuwi perlu digarisbawahi, tegese wong niku ora kena dikaya ngapa nggih to. Sak apik-apike wong mesti ana eleke, sak elek-eleke wong ora ketang sak menir mesti ana becike. Itulah yang saling menghargai. Ning aku bangga lho, ki cedhak kutha Solo jeneng aku wis diabadikan ning Solo lho. Wis digaweke nggon. Jenengan wis diabadikan. Maksude Iki to. Aku iki mau mengan. Maksude iki wis dihargai ning Solo iki wis ana nggonku kae. Wah, pamijen. Oh, dok pamijen. Ana nggone. Ana nggon. Nggih. PGS keweku. Loh, Pusat Grosir Solo. Loh, Pak Garing Semarang. PGS Pusat Grosir. Aku yang Solo ki apal, Mas. Apa iya? Jalan protokol kae Sugeng Riyaya. Sugeng Riyadi. Jenenge apa kae? Slamet Riyadi. Lah ya Slamet Riyadi ya Sugeng Riyaya. Ya aja kuwi jenenge pahlawan. Kene iki sing sangari terminale lho Solo iki. Apa? Jenenge Getih kok. Tirta Nadi. Lah ya Tirta ki apa? Banyu. Nadi ki Ya nadi urat otot. Banyu sing ning jero otot ki apa? Getih. Oh iya. Heeh. Wong bangsa basa takon aku, Mas. Mula sing ning kono iki ning kiwa tengene Tirta Nadi abing-abing. Wah, kulino kowe. Kulino kowe. Aku ndek ben kono iki ben ora ketok karo kancane. Alah kok. Aku lali nek sing nganggo jaket rombongan. Aduh masak ya wis ndelik-ndelik lho aku rono iki. Bareng tekan kono iki kok enek sing wah Mas Bagong bareng mriko nggih. Kowe kok ayo wong jakete mburine tulisane abdi. Oh, wis. Kowe apa lek Samino? Aduh, awake kono ki warna-warna nyegat bis ya eneng gitu. Wong jenenge ora sing aneh-aneh. Aku bangsa ngono ora apal aku. Nggih. Ning bakune nyambung tali silaturahim kalih warga UMS. Nggih, pancen niki nggih kanugrahaning awake dhewe Mas ditimbali mriki. Ning sing luwih baku meneh UMS tidak akan melupakan budaya sejati bangsa Indonesia. Oh nggih. Niki. Wong Pak Rektor ku piyai sing budaya kok Mas Garing. Ya kenale ora mau budaya tok ya Bu Tejo, Bu Yanto. Ora jeneng wong.
dawuh saking Pak Rektor, beliau menika hanya meneruskan gitu. Rektor-rektor yang sampun gelar inggit. Lah, terus paring dawuh, sesuatu yang baik apa salahnya kita lanjutkan secara tidak langsung. Beliau Pak Rektor paring dawuh yen wayangan kuwi ana segi positive Mas Gareng. Lah ya wong bola-bali, ya itulah figur seorang rektor harus begitu. Apakah arti dari rektor? Rektor itu rekreasinya ya hanya di kampus ini saja. Nggih. Ora pernah dono-dono. Terus toroh tenaga, toroh duit, toroh pikiran kuwi wis lila kanggo kampuse. Amin. Dadi beliau tuh wis total aqua airmu. Kok banyu putih apa ta? Maksudnya iki pokoke apa-apa ditorohke kanggo kampuse. Niku nek rektor, saiki nek dekan. Loh, dedikasinya harus tinggi dengan fakultas yang dipimpinnya. Nggih, terus kantornya itu adalah rumah keduanya. Weh. Tidak pernah jengkar dari kantornya, bahkan bojone wis nyusul. Ngono ya, Mas? Iya. Terus sakniki dosen. Loh, dosen ki doa kalau mahasiswanya sampai bodoh. Karena apa? Sentral dari ilmu yang akan diterima oleh mahasiswa dari dosen itu. Amin, amin. Mula ya tanggung jawabnya gede ya Mas Gareng. Aku tak terjemahke kabeh nadyan aku ya ora kuliah. Apakah arti saka Pabelan? Ayo, iki daerahe genti saiki. Pabelan iki papane ana ing Sukoharjo. Niku Pa. Terus B. Beda karo daerah liyane mergo duwe kampus UMS. Nggih. Terus lancar lan ora pembangunane kene gumantung iuran wargane. Waduh. Ya. Di meneh kok ngerjae di silir. Oh, saiki wis dadi kelithikan. Ya aku ora omong silir to kok. Kowe kok negatif lho. Ya ora ya. Lah aku ya ngertiin silir ditutup penutupane wae dagelane aku. Dagelane pelanggane. Oh kok pelanggan. Lenggana ditanggap ngono. Padang rembulane tanggal siji yen pengen urip lumayan sregep ana anggonmu ngaji padang rembulane tanggal loro yen pengen urip lumayan sregep sinau ben ora bodoh foto dadi petani salate aja nganti lali apa maneh yen wayah tandur salate aja diundur-undur salate aja nganti wegah apa meneh yen wayah panen salate aja nganti lereng
aja nganti leren sinden asmane Mbak Darasini sregep salat lan sregep ngaji walik maju repote yen dadi dalang tansah sungkem mring pangeran dalang samarti sabdo utama salate wis ganep 5 repote yen dadi yoga salate blas ora ana yoga sing tukang gendang ora tau salat seneng wedokan salam ora kendang salat tuwa syukur wong kendangi kuwasa alah wis sing ngatur kerawitan sunake sing ngendang markane tak gasak ya mergone kuwi iromone kenceng men Mas kebateren iki mau kuwi ketok nek sampeyan ku semangat semangat wah ya ora piye wong nembang ape-ape selawatan yo sing nikmat dirungokke kepenak ora Gusti to napasku tak ambutke lah wong gareng elok kaya elok apa ning anu Mas gareng awake dhewe niku sik aja awakmu dhewe tok ya awakku barat lah pripun maksude piye ta awakmu dhewe lah aku huruf lho burung piye ta panjenengan ingsun maksude gak ada gelan oh repote ya dadi sinden wis salate aja nganti leren iya sinden Mbak Darsini sregep salat sregep ngaji repote ya dadi dalang sregep gone sembayang dalang sarmadi sabdo utama salate wis genep 5 iya dalang wis saiki yoga wis lah terus ingsun apa jin kok jin lah piye dagel plus iya yo oh dagelan no iya no kudu adil ayo no pemerataan nek ora adil dikira banci-bancilatan yo ayo no kabeh wis kok mosok dagelan ora dhewe ning anu lho Mas Gareng kabeh niku ya kudu apa kuwi jenenge sing ati-ati iya wong aku wis ngerti 4 papan kok Mas napa meneh ketua panitia Mas Gareng Prof Anam niku wah jan wow pemerhati seni saestu wah lakon mawone direwangi napa niku pripun Mas iki saenipun nah niku beliau itu terbuka ayo kowe ora kesel to napa to ngomong ket mau sore iki ora kesel wancine piyayi arep nembang ingsun ngasto iki nggih monggo Kiai Kiai slamet ayo nyundang kowe iki piye to wong digoleki piyayi kok kiai oh iya yo ndak saiki dagelan monggo sithik nggih bismillahirrahmanirrahim waduh genep kok ya wis kaji ya sing tunggal ngelmu lan guru kalian kula mang mendel mawon nggih sim salabim kok masulan moga repote dadi dagelan alhamdulillah sinden yoga wis komplit dagelane aja diganggu cah lagi repot wong edan piye wis kok wong lagi salare kok wis disuwuke jare repot dagelane repot jare lah iya kok melu ya aku ki mau manut kuwi ukarane repote apa oh iya wah lagi salare wis mulai ana wong nembang ki MTM-mu ki matamu ki
Ngawaske to. Aja nesu. Kok salare kok. Wong kok nesan. Ya. Repote dadi dagelan. Lho mandek karepe dhewe. Munggah. Oh, CKM-ku. Cangkemku. Sing salah cangkemku. Munggah. Oh, munggah ya. Iya. Wah, sing medhun suwo. Oh iya iya. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangen. Kok capek dagelane sungkem nyang pangeran. Mas Bayu Aji. Piye to? Panjenengan lak mireng piyambak. Nggih. Lagu menika sekawan larik nembe rong larik kok. Suwuk. Ya wis. Yen wis petang larik suwukno. Ya wis. Oleh aku ngajari dalang kowe iki sia-sia yen iki. Nggih Pak, nggih Pak. Mulane aja medhun munggah. Medhun suwuk. Yo. Aku ora mudhun ya suwuk iki. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangeran. Kok munggah terus? Nek medhun suwuk lho, nek medhun suwuk niki tenan, nek medhun suwuk tenan. Ayo. Nek yen munggah terus ora kuat aku. Wis kono-kono ya. Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangeran. Oh, lambene wedokan lho. Sing marai munggah kae lho. Aku wis arep mudhun. Karepe aku mbok kon munggah terus. Ya. Aku wis kepengin mudhun kowe munggah terus. Boyok ora kuat. Ini kaya apa ya? Ora nembang ra paten. Wis manubang rata. Ora. Ora tak ganggu wis to, ora tak ganggu. Dan Repote dadi dagelan tansah sungkem ring pangeran. Dagelan asmane Mas Garek. Wah, pancen DLG iki. Dulek. aja dulek. Lan bang pancen. Aja nesu. Wong sak pendopo lho nangis kalah banter karo wong siji iki tok. Oh, kowe nanda kuwi. Piye? Kancane wis meneng nangise bantere ra omong. Bareng kengker dosane meneng. Oh, lho bareng mangan mantine mangan. Tak nangis guru-guru Pak. Takon isine ya kowe sing kena beruse. Nangis karo matane karo panganan. Aku ya kaget to, kancane wis meneng kok nangis. Kowe nangis kok telat. Wong aku wis rasa nembang wis ra. Ayo, niki enten nawala Mas Gareng. Kon ngapake? Oh, terus nesu. Mbak Kasuranti, mriki sik. Rame-rame ngoyak dorong akur aduh. Kancane Mas Garing men ora nesu-nesu wae rumangsaku kok. Apa iki aja nesu terus ta, Lek?
nek nesunan jengkelan mengko ndakane cepet meriang, ndakane cendek umure, mangkane aja gampang nesu, aja gampang jengkel. Nak ngandani kenone ora usah ngelus-ngelus kene. Lah kan ben sabar. Sabar ki ora mung kene tok ngelus-ngelus kene apa ora iso kene mbok lulus dedek bubuk. Gede kae. Oh gede-gede. Wah, kene iki ya duwe titel ning ora lulusan. Ora lulusan kene. Oh. Yang kene iki yen dokter Andes terus sebutannya yen wong wedok dokter Anda. Disingkat DRA. Nggih. Iki ya DRA. Wih, dokter Anda. Dadi rondo anyaran. Ora lah. Ya moga-moga awake saya mempur saiki kan. Lah kan wis los, Lek. Los setrum. Los setrum. Ini ya sik mbayar nganggo token. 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 Apa? Ngopo bayar aku tekek barang. Niki enten awala, Mbak. Nggih. Mereka ngersakaken ayun-ayun gobyok. Lah, kami tujukan kepada Bapak Rektor Prof Harun Joko Praitno dan Wakil Rektor UMS. Selamat milad UMS ke-67. Semoga UMS semakin berkibar, maju terus mencerdaskan kehidupan bangsa. Amin. Diakui masyarakat baik nasional maupun internasional. Amin. Saking Prof Anam, Bapak Suyatmin, wah menika panitia sing hebat tenan. Prof Anam pundutane lagu-lagu ayun-ayun goblok. Ayun-ayun gobyok Le. Mangsaku goblok. Gobyok. Nggih, dibawani sik pangkur nyamat mas, engko tibake ayun-ayun gobyok. Nggih, ayo sing bawa Mbak Eka Suranti. Nah, deh kaya apa suarane ya? Dicipi suarane sik kaya apa? Suarane iki iso nekake omah, gamelan, mobil. Monggo. Wong bagus ingsun jumbuh karo cakepane wong wedhus sun penpita. Ora kleru aku. Kupingmu BSK. Piye? Kupinge BSK. Kok BSK? Bosok. Piye wae kali. Wong bagus kok wedhus. Oh alah. Sing bener apa? Sing bener apa? Wong bagus. Lah mau wong wedhus. Lah Rika wedhus apa bagus? Wedhus sing bagus ya. Ayo. Roman kok wedhus. Asmaraku ngapa lek? Oh nangis sedih ngapa? Kekepit kalak iki anyep. Lho mbakone ra dikempit kan. Rambut jagung kok, Mbak. Wih, jabur mati. Ayo. Samsom apa piye? Ono rambut dijabut kok mati lho. Tan bisa sun palangi Kakang apa ya ini? Monggo sowan dateng Bapak Anam Kakang. Anu Pak Anang ana apa ora mesake anakmu Bayu selak kaliren ya. Kok kaya wong ngemis malah. Mangsamu ku roman ki ngene lho. Lah roman sing bener kepriwen? Kene nah. Lah Rika nganu manten jengkeng. Lah dipangku. Roman ngedep gardu induk. Ya, yuk Mbak. Jane ngapa sih, Lek? Kok mangsaku kok sikile. Oh, kowe kok geger napa? Kowe temen kok enak-enak. Apa? Ya. Pupumu ning dhuwur to? Iki ora pupu. Oh, lengen to? Lengen, Lek. Gedimen. Lho iki justru nggo bantalanku nikmat. Oh, is. Anakku nek bobok ning kene, Lek. Sesuk tak jajali. Gini-gini Yayi, maju karo pun Kakang. Ya. Hinggang
Kaya ceret. Wah mesake. Nyek kaya ngono kaya celeng. Kaya ngono kaya celeng. Ceret. Oh ceret. Ceret iki wis elek lho, kok ganti celeng. Ya ceret rai celeng. Wes ora roman rapate. Wong kok neseni apa ya? Wes aku tetep ngenteni kae lho, segera dibuka kae lho wis ngene wae. Ya, Pak. Ngapa, Lek? Kepriwen? Sesuk operasi kuping aku. Lah jarene kupinge wis katarak. Ya. Ingkang karya lam tilam among sira kang son antu suarane mawa cemengkling jerit tetelasi Nano rawang mane anu kasete budut Bapaya yentu mati. Yo saiki Mbak bukani ayun kula ayun terus anu di saka demung anane ya ngono nek pas dedekan iramane sing ngajek Mbak ya dadi men sak irama bapak ayun kula kendhange sik plak kula ayun kayun rejak nang rejake para sarjana aja ngayati melu mari Ujung cari bangun dan kawapa kamu sayang tidak jauh saja dipun aturaken jan iki panjenengane Pak Anam niku layan niku kayak bangsa nggon gending sing klasik luar biasa klasik lawas tur niki umure mungkin kalih umur kula mon
tuwa lagu niki tuwa gede Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mas Bayu Haji saking kula Bapak Azam. Oh nggih. Yo nggih. Azam. Azam le. Azam. Pundungan Jwiring badhe nyuwun lagu memanik Kusuma Wijaya ingkang nembang Mbak Dini kalian katresnan sejati. Oh nggih. Ngatur Mas Bayu matur sembah nuwun. Nggih. Aku tak nyuwun memanik yo Mbak Eka sik kene ben bukani celuk monggo men anu terus monggo bar langgam digarap irama jaranan monggo ayo yo Kak diatur nggih monggo ayo Mong seliramu kang dadi manekamu Bendaratna kang tanpa lela tanpa
kasih, matur nuwun. Matur nuwun, Mbak Eka. Nggih, Mbak Eka aja ado-ado sing. Aja ado-ado sing papan. Nggih. Yo, nduk ayo rene. Monggo. Serampake, Cok. Monggo serampake. Yuk, serampak. Monggo yuk. Kowe ini lho, ayu ki nek joget kerampak ki. Kowe seneng aku gelah. Lho lan jenengan nggih pun napa ketang sagongan iki terasa. Sagongan sak kembangan aja sagongan. Waduh. Wis titenono sok gedhe dadi apa kowe? Sing ngendangi karo aku ora mung sentimen, desimen, metermen kowe. Niki enten awala Mas Gareng, nyuwun sarung jagung manis kalian lestari. Oke. Atur dateng UMS mugi tansah ngrembaka migunani tumrap manusa bangsa lan agama. Amin. Saking Mas Ilham Adi, Ketum Bidang Seni Ikatan Mahasiswa Muhammadiyah Jawa Tengah. Oke. Siap. Yuk diaturke lestari sik. Lestari. Nggih. Yo yuk diaturke yuk. Ayo iki. Ayo no. Oke. Jajal sing enong nek. Wis melek ora. Monggo Mas Teguh. Menika kula kentunaken dhateng Mas Yogi saking Kediri. Oh, Kadang-kadang SBA Kas FC saking Jakarta. Oke. Nggih, matur sembah nuwun ingkang sampun rawuh dhateng Solo Kraya-raya. Nggih. Mujudke tandha tresna, Mas. Nggih, kalau nggih nderek ndongaaken kon Bapak. Nggih. Yo, Go, ngomong.
Turun ya Nduk, Cahayu. Ayo iki genti Dini. Ayo. Wah, iki sing dinteni iki. Dini Kumari. Eli. Iki guru lho saiki alhamdulillah. Nang SMA Batik loro. Nggih. Oh, kene wae to. Mulange ning daerah kene. Ayo gurune sik enom kaya ngono iki. Nek muridé lanang nek bakal ning siswa dikrama ya. Iya. Wah, muridé para drubiksa ngene iki. Ya ora drubiksa ya iblis ngene. Oh, senengane ya wong ki wis dijatah dadi guru wis mentale wis kuat ya, Nduk. Nggih. Nggih, iki ana sing ngersake Kusuma Wijaya. Nggih. Ayo, kaya ngapa? Lagu saiki warna-warna. Lagu apik tak pati iki. Nggih, ayo Cak, dianterke Kusuma Wijaya. Mangga, ayo. Semi puspita ing taman sari manglung manungsung wengi kelawan wulan nedakari nyombarung sasmita sang kundang wewayan ngrangsang bujuk sarining
matur nuwun. Makasih ya matur nuwun ya, Nduk. Wacah. Yo Panjenengane sekarang kendang iki tata ketak dreng ngono. Kali kan pengendang wedok ya. Oh iya ta. Oh. Ayo asari ayo. Cetake. Yo Dita rene Dita. Yo Dita rene monggo. Dita karo Mbak Fahmi. Monggo bentaran turun. Etan bali lan ngombak sejane. Wah, sing ngelong semangate Raja Mbak. Apa ditunggoni? Heeh. Oh, lah iya. Kareng nang Ayo. Tak. Wah, sing ngelong lak jenenge Teguh Rayu Slamet. iya. Kuwi antara seneng karo Was-was. Seneng karo was-was. niki wonten awala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula Pak Mulyadi Nagasari menawi dipun keparenken. Oh, anu badhe bawa. Oh, nggih. Niki badhe bawa Pak anu piyambak. Pak Mulyadi piyambak tasih karo mboten. Salam sehat semuanya saking kula Pak Mulyadi Madang Mul. Waduh. Wassalam. Nggih, tasih lega mboten kinten-kinten Pak Mulyadi. Tasih. Iki dulu gua sing bisa wis ora payu iki. Tunggu ngono ati bawani dhewe. Ah, Mas Gareng men jengleng Pak Mulyadi. Oh lho. Padha lanange jengleng lah ya. Tekun. Tak kirim kowe Mbak Yuku, apunak-punak aku. Mas, moga-moga. Mas Asiane. Oh niki. Oh, niki sing nunggu dulu. Nggih, Pak Mul, monggo. Monggo Pak Mul. Panjenengan iki mbawani mungkin sing jengleng Mas Gareng. Wes. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjang Mas Gareng, Mas Petro. Nggih, wilujeng enjang Pak Mul. Matur sumbana ngapunten. Niki lagi tak waca nawala nggih. Sakenipun panjenengan tak suwun dana suwanten. Wah, Mboten dados napa. Yai Boyo lali genah elok. Aku dami Pak Mulyadi kon jengleng. Anu. Lah ya kudu ana sasarane masa Pak Mulyadi. Ampun. Mas Bayu, Jauh. Pripun Pak Mul? kula rada ndredeg. Mengke diware Mas Gareng nggih. Oh, ampun mulai kok marahi. Nggih. Tapi ye. Rusak kowe pinter aku. Oh ya nek sing golek dijengleng ya Dita. Ah, Pak Mulyadi apa-apa iso kok. Nggih, nderek wungon anggenipun UMS ulang tahun. Nggih, Pak Mugi-mugi ngrembaka. Amin. Kula riyen nggih alumni UMS Mas Bayu. Weh, Nggih to. Ning anu sopir taksi roda 3 alias becak. Oh niku ya berjasa ku Nggih. mahasiswa-mahasiswi. Bu dosen, Pak dosen sering numpak becake kula. Oh ngaten. Mboten masalah. Gandeng saniki wonten Gojek. Nggih. Kula pensiun tukang nyapu masjid. Wah itu malah pahalane Nggih. gede. Enggak Pak Mul. Nggih. Enggak. Niki nderek gladen mangke tintingane nek mboten pas dipaske Mas Gareng nggih. Nggih. Oh, siap. Pas sing gede lah antemane. Ya. Pokoke gerjenan nganti kleru sing gedar kula kan mulih. Mangabani. Nggih. Maka yo Moji. Majiroji. Ya. Nano. Saben bengi Raden Antarja Bawa. Ayo. nyawang Ayo Pak Mul. kona Alas. Yo. Saiki. Ayo lho Mas. Oke. Ya. Mas Gareng Nun. sindene Pak Bayu ki setulegi. Napa niku? Napa niku, Sing Pak? saking kilen wau setulegi niku setengah tuwa lemu ginak-ginuk. Oh, baik Kak Kebumen. Oh, tak kira setengah tua lemu giur. Ibu Bayu, Ibu. Lah iya ta. Tak gempi. Setengah Yo. setengah Yen tua. memajang
mung karo janur kuning. Menika kula kintunaken dhateng para warga Pabelan dan sekitarnya. Nggih. Mugi-mugi UMS ngrembaka. Mugi goblok kok mugi. Apa maca ki mau? Oh nggih lah. Pantine wong jeglek kok maca. Anu, mangga Mas Komet. Mas Komet. Iya. Niki kula terkenale nek becak abang-abang nggawa kemul madang mul ngoten iki. Mulane klambi kula ya abang Mas Bayu. Oke. Ya. Kembang wae weton gunung Mas Bayu kalau ben wonten Nagosari kula mboten saged sowan amargi jenengan teng anu pengaosan. Oh tak kira Bayu teng Nagosari jenengan teng Mendut. Ora kepethuk. Mano Pacitan Sarwi Mas yo om panas panas udahan stop riyen Pak Mul tak selingi parian sik sing tak tunjuk langsung cek ora kena suwe dini ayo ana neno ayo Layang-layang layang-layang gambare waru sing nonton wayang sehat selalu amin Fahmi ayo meke mati ana luwak ana luwak kok mlebu toko ya-yaan ana pelawak apa kok ngempit mbako pengen pop piye lae ana peluwak iso lawak yo Mbak Suci yo mana ini Parises ora lah penyakit Parises terus ana kaki kampus UMS Jaya Abadi amin yo ayu yo tuku es ning pinggir sawah terus sedaya warga UMS mugi-mugi pinaringan rejeki ingkang berkah lan barokah Allahumma amin yo Lekdar yo iki aku arep tuku es aku tinggalane Pak Imo karek iki di air keras wae ya aja ta ayo iki ayo Lekdar ayo tuku es boyak pekku gelem ra mati aku yo mah aja diganggu ku nek arek gulung ning parkiran aku sih ya aku naik aku menang-menang iki perewangane mlebu lho iki tuku es karo mangga karo apa oh budek ora kan mangga oh kruwi tuku es karo nandang apa iki rangga sejalan tuku es karo mangga terus kampus UMS semakin membara kosek akhirnya tariannya sukses seneng banget ora kosek tak kok membara iki geni wae semangate Mas Gani semangatnya membara kok kampusnya membara
Ya ora apa-apa no. Yo Mbak Eka Suranti. Ayo. Sabare R apa? S. Ayo. Rangaring kroyak. UMS. Hah? Terus mendunia. Amin. Amin. Ayo Dita. Tuku cireng. Tunggu cireng. Diwadahi kardus. Padahal kardus. Pak digareng. Pak digareng. Pancen bagus. Kaya Wedhus. Allahumma. Aku ki semakin dijai semakin bangga. iya. Enggak, Pak Mul, asem pari apa? Pak Mul. Kok anget. Gandeng niki. Oh, Gandeng niki tukang becak mawon. Oh, boten masalah. Pokoke diteni pariane Pak Muel ki Pak Mul. tulisane Muel. Moel, ejaan lama. Nah, monggo Pak Mul. Numpak becak, Numpak becak. medun mediun. Wah, mediun. Mas Gareng krasa penak, wegah medun. Maksudnya wis munggah nang panggung iki wegah medun. Medune ngono jam 3:15 lho. Oke. Yo Mas Gareng. Ora sah. Ora. Aku dipariki yo. Oh iya. Nano. Aku jane arep pariane paling kowe serikal. Panas udan, udan panas, panas udan ling-aling. Panas didani. Capek gunung. Jileng. Yo. Maka Nadyan wadon nggih Sarwi. Sarto. Sarwi niku adine. Oh nggih, saiki Sarto, kakange. Kakange Sarto. Najan wadon Sarto Ceng kok ndledek niki. Lah sing latihan, oh suarane elok kok. Arang-arang sing tambah gedhe. sing latihan iki karo nunggu penumpang budhosen derek keteng psikologi. Nggih, ngoten niku. Masalah, betul masalah sing penting. Inu mane banyu Langgame Mbak Dita mengke pas ragenan panjenengan nggih. Mas Bayu, Dawo. selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Sukses UMS. Oke, lagi. Sukses. Turun. Rahayu. Aku tak ajar buka mang terusnya Mas Gareng ya. Oh, beres. Oh, nak buka, Pak. Buka Pak, mungkin mlebu undangan. Monggo sing neruske Mbak Dita. Monggo. Yo. Dek jaman berjuang Asik. Saiki
ya kok pas seragenan penjang Pak Mul bablas ke Sragen metu jalan tol akhirnya ya Pak Dita Sakar bisa Jayeng bawono lancar amin Mas Gareng menawi kondur Semarang ndherekaken lujeng kondur nggih Mas Gareng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam matur nuwun Pak Mul Pak dan matur nuwun lewat Mbak Pami yo kene pelok barang Mbah Baris mali pelok barang monggo nggih aku wingi ketemu sing tak tresnani muni wis dikawak kancang kok boya ora nyonya jebul wonten sing ngersake sarung jagung pelok baran. Wah, gampang. Suarane Pami pas iki. Oh, nggih. Monggo, ya diaturke sik sarung jagung pelok baran, ja. Monggo, buka-buka. Monggo Mas Heri, monggo.
kasih matur nuwun Mbak Fahmi Lenggah, Mbak Suci ayo kene jumeneng Malik Slindro. Mantap. Mentaram-mentaram. Iki Malik Slindro, saiki aku nyuwun tulung nyuwun lagon Bulan Sapasi dijaipongke sing nembang Mbak Suci, sing beksa Mbak Eka karo Mas Gareng. Aku bendara. Apa tadi bendoro? Ayo kene ngadeg. Maka kene. Maka Bulan Sapasi langsung lagune. Ya tak ngetes sing ngendang kuwi. Heeh. Iki mumpung sikile wis rada waras. Pikirane sih rada waras. Aspal dicoba. Iya. Tresnane kok aspal. Oh iya. Timbang gagal neh. Ya, mangga di tansah kendang plak. Ning ning. Ah, Pak Rinto terus e. Iya. Ngapa to wijane? Mangga ayo iya ta? Mangga.
kasih, matur nuwun. Kita kintunke para mahasiswa-mahasiswi sing saka Jawa Barat. Nggih. Baik, Kak. Niki ana sing ngersake katresnan sejati. Wah, sisan Eka yo hafal iki. Tak duetke karo Roko Mas Durmogati buru geger kuwi. Oh, Mas Alfian kene. Oh, ki mantara putra mantara putri. Ayo, bisa saya ditunggone iki nggih. Oh, heeh. Lho, wajahe pucet iki ditunggoni. Ayo, Yang, ini Yang. Oh, macam-macam pres. Macam-macam cemplungin dulu. Yo, duet karo Mbak Eka kene, monggo. Katresnan jati yo. Monggo. Ayo. Mbak Eka Suranti melawan Mas Alfian Sakitati. Ya.
nuwun Mbak Eka Mas Gareng